Tiusungi ya robo ya. Apa? Teh muai. Tiusungi ya robo ya. Di sisi ni anakmu. Wes, mbokmu rasane ya kowe ora digoleki. Enggak ae. Sisi cilik digowo iki ora digowo iki. Kira kayak melak iki. Kapan nek embus mai? Embus minggu ero enak kita iki lake kok. Ora ro. Ro, dhek lho biasane ora tau ning omah arep mbajie mulai yang meong. Bojoku sing gak enak tata. Jadi pak nak naik kok mati api. Gora. Selamat menikmati.